jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku paribasan ngrangga lintang ing angkasa kowe teka gawe lara marang tresna iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu spesial yang request malam hari ini buat dulur-dulurku pemudanya yang dari Sangkon. Terima kasih sudah masuk DP 100.000, ditunggu lainnya. Oke, ada Arom Sari B2 Audio hadir. Karang Taruna yang mau joget boleh ya. Terima kasih dari teman-teman Karang Taruna Manunggal Lampang 1, dulur-dulur masyarakat yang hadir. B2 Audio oke, halo bos. Nah ini balaku ini. Akan dek ngopo sifat temu saiki. Yang pengen dapet sawer joget, ayo Min. Kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnaku saiki wis sirna kaya luput ing pinggir segara. Hei, sesak ning jero dodo. Ya, Bos. Spesialnya buat Karang Taruna Manunggal. Sila batinmu marang kahananmu kamas kupusen rasa tresnaku nah ngono lho semangat jos yo penariku Opo iki sak tenane takdirku sing jawabe asliramu beda ati beda lambe wis kapan rasaku kakas rokno tangisku becikku asik saka uripku mari pasan ngrang iki disawer Mas penari teko gawe lara marang tresna iki wis salahku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara ati spesialnya buat warga masyarakat Padukuhan Lampang 1. Terima kasih Karang Taruna Manunggal. Ditunggu setelah ini undian berhadiah. Tapi yang ini ya. oke ya telaske sawere sawer bos sawere nah udah lho bos nah sip jos matos suwun Mbah Yogo disemangatin Mbah Yogo. Mbak Yogo aman Mbak Asik. Juragan sawer mana ini? Selain ini. Seseneng jero dodo masih maraki nanging kepiye maneh kowe wong ora duwe ojo silak batinmu marang kahananmu kang mas pupusen rasa tresnaku
marang tresno. Wis dalaku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe Satu lagi, Ren. atimu. Apa iki sampeyan takdir jarane sliramu beda ati beda lambe. Wis katongan rasaku kamasrung kang tangisku becike kowe lunga saka uripku. Mari kasadang kaget alitange kosong kowe diko gawe loro marang tresno. Wis dalaku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Sepurane yen gawe lara atimu. Terima kasih bos.